sewu. Masa pengestan kok dibayarke prana bayar apa? Monggo, Gede. Tenang, persini. Karepe iki piye kok dipeksa kaya ngono kuwi? Ada ndak pundi, Mas? Sing gedhe pamengkumu aku nang pungkuran sedelo ganti impus. Nyun pangapunten. Monggo lenggahipun. Ya. Ketoke ing Ngurangan sajak semu mendung langite. Nanging ora njalari krentekku nggonku kepengin marang kowe wong ayu. Inggih, matur sembah nuwun. Menika wau saestunipun kula inggih sampun dangu anggenipun antu-antu panjenengan. Aku ya kepengin ngesok rasa kangen marang kowe jare. Piye? Sakwise aku nalika semono pratela marang kowe yen aku kepengin urip bebarengan ana ing sakjroning bebrayan. Rasamu kepiye? Jeng pangeran, Piye, raos sing manah kula menika saestu tresna dhateng panjenengan. Tenan kok? Malah kula menika sampun boten sronta kepengin ninggal dhaup lho jeng pangeran. Yen ngono padha sing tak rasake wong ayu. Lintang rina wis tumumpang arti lawa kalong loro pandelian pangwetan sumila jane paksi saya manguwuh sawung kluruk kilir gumanti kaya asung sasmita wanci gagat esuk yang condro tunggang ancala gunung-gunung sumilaing mega putih gumanti sang yang haraka moro aku saiki kepengin midhangetake prastiamu marang aku wong ayu. Inggih. Dina iki pancen wis tak gadang, aku bisa sak pejagong karo kowe. Ngrakit endahing asmara karo wong sing tak tresnani. Duh kakang Mas
Yen sing kok aturake marang aku kuwi tenan. Ebo kaya ngapa rasaning senenge atiku wong ayu. Menika saestu kok, Jeng Pangeran. Tenan po? Lam-lamen siang ratri pun kakang ngrasake jagat iki rinoso endah jare. Apa meneh yen aku bisa bebarengan jumangkah karo kowe wong sing tak tresnani. Inggih. Aduh, Kang Mas. Aduh. Ketoke kok kaya ana sing bakal kok aturake marang aku. Inggih. Mbok menawa wis ana sing ganjel ana sakjroning atimu prayoga saiki enggal bloko. Yen pancen wis ora mangu-mangu nggonmu ngesokake rasa pangrasamu marang pun kakang wong ayu. Matur sembah nuwun Jeng Pangeran. Saestunipun kula menika kepengin matur. Menawi kula lan panjenengan sampun sami mantepipun badhe bebrayan. Mbok inggih panjenengan menika enggal sowan Rama. Benjang menapa kula kalian panjenengan pun dhaupaken
Diajeng Retno Kuning. Katresnanku marang kowe lan Kosok Bali niki ora mung katresnane ing antarane Carang Waspo lan Retno Kuning, nanging ing Jenggala lan ing Kurawan. Merga kejaba isih sedulur awake dhewe kuwi kanggo ngraketake supaya ora kepara-kepara ing antarane bumi ing Jenggala lan bumi ing Kurawan. Wektu dina iki Kang Mas Panji Brajanata lagi sowan Kang Rama Paman Prabu ing Kurawan. Kula ora sawah sumelang sesuk awake dhewe iki bakal disesekake rembuke karben ninggal bisa tumuju ana ing palakrama nalika awake dhewe padha dene tresna tinresnanan. Saestu to. Pangandika panjenengan menika. Malah Kang Mas saiki Brajanata sampun sowan. Kang Mas Panji Brajanata sowan ngersane Kang Rama ya ora mamu. Saiki ngene. Aku arep nderek panjenengane sumusul sowan ngersa dalem Sang Prabu Kurawan. Ya. Saiki sliramu nang jero taman ya. Nggih, monggo kula dherekaken mangke kula lumebet. Ya wis, ayo. Aku kok dherekake tekan sak jambaning regol pokoke. Thank you.